Lah kae guys. Kayak ono manuke kae lho. Manuke sebentar lagi ku nganak kae. Ora ketok e. Yen ning dhuwur gedang-gedangnya api-api yo guys. Padahal aslinya kepeng-kepeng iki mung kamerane tak cedake. Wih. Oh sente wiritnan. Jalan tok iki ning sikil rasane loro. Sente wiritnan kae nangger. Ngunduh ngono manuke mari ra payu cah. Manuk putut iki ora payu. Tak paran-paran ning nggonku putut iki jiagatan ngono. Gemendok ning gedangan, gemendok ning dhuwur. Omah ora payu. Iki aku duwe gitar ukulele iki loro, guys. Iki nggone wong amen kabeh iki tak tukoni. Sing iki saka kayu nangka. Sing iki saka kayu mauni. Dadine tek kowe tuku alat musik ngene iki, tek ukulele niki ya cakcuk ngene iki. Aja tuku sing ning toko karo triplek, kalah sedelok wae momot. Sedelok wae melengkung, sebabe melengkung apa triplek iku ora kuat. Sebab ukulele niki setelane kudu kenceng. Senarik lho kudu kenceng. Sebab setelan ukulele iki ambek setelan gitar iku beda. Iki dhewe setel kendu yo ora penak. Dadine tek triplek wae tuku triplek kalah sedelok ae. Tuku tek kepengin sing awet tuku sekali kanggo selamanya bisa diturunkan anak cucu yo kowe tuku ngene iki. Ukulele dari kayu bobokan iki. Ini jaga. Ape tak tes laguku dhewe Sente Were. Sente Were iki apa? Sente Were iki ya sente kalau. Sente iki ya apa jenenge tales brek apa sing wah ndulu njong gawedi ku kek masake ora iso gatel congore. Nang nek iso ya enak saiki wis ora enak cah. Tales kaya sente ning ngarani nggonku. Tales beda rek tales, ya sente kuwi. Sewente iki gatel nanging nek iso masak nanging ya ora gatel kuwi. Mbok diumbah karo banyu apa ngono lho. Kuwi saiki wis langka tanaman iku ning kene. Dhisik iki jiagatan kuwi. Walah wis gede-gede tawur nganti dhuwur ngono. Lah talese iki ketok ngono. Diarani sente iki ya kuwi sente were. Gandeng enek sente akeh ning nggonku tak gawe lagu sing jenenge Sente Were. Lagune Sente Were piye lek ngene lho Sente Were lagune. Sente Were bakul tempe kerja penak ora modal ditumpaki dekat-dekat merem melek rasa penak diingkat diingkat. Sente Were lonte kranjingan.
sing saka kayu mauni iki nggone Cangamen dhisik tak tuku diterno rene iki regane pira 200.000 aja njomblak kowe 200.000 nang wong aku wong jenenge wong seneng ku ning toko ra nek sing adol tak tuku aku 200.000 larang oleh ora masalah wong seneng ki larang murah iku sing penting iso tuku lho iki lho sekali aku tuku tak mbarno ae ya ora ngarah mlengkung iki bisa diturunkan anak cucu bobokan iki asli kayune mauni ya kowe tuku triplek to halah saiki tuku bok kencengi cet sesuk wis mlengkung ora kena bonggo suarane pales kabeh lek iki yo gak no sing iki kayu nangka dengunge apakah beda yo rungokno sik ae kayu nangka iki regane pira lek 250 lah larang nek larang bagi kamu yang tidak punya bakat musik larang lek kanggone sing ngene iki ya murah wong gek ngene iki lho sedina rong karuan lek tangane dua karuan kadang suarane ya ora iso ting aku lek seneng tak tuku ora ngenyang aku lek di duit ora di duit ya ngingetno tok tak nggo ngamen ngono ya balik modal aku gelem ngamen. Jajal alek dienggo suarane kaya apa sing lagu sing dhewere mangneh lho. Anggek lagu kok nyindir-nyindir wong ora nyindir kok wong aku ki nggih lagu kok lha apa nyindir. Wong kadang-kadang iki ya hobi sing dhewere. Lagu ki sing penting muni ngene iki ya. Iki tuku 250 tenan apa ora lek iya enteni wis karo kowe murah-murah nih ora usah 250 tuku ae 300 kayu nangka iki banggep ae oh alah kayu nangka tir tenan kok ini bagi pengamen yang paham alat musik ngono iki ya ora larang dienggo mergawe ora larang sebab iki dienggo mergawe nggo ngamen iki ya bali suarane ya penak sing bagi mereka yang paham musik lho nek ora kok paham musik sing hobi musik lho nek kowe ora hobi musik hobi yang-yangan ya beda meneh hobi pacaran ya beda meneh jenenge lain orang lain hobi itu tidak bisa dinilai dari materi kowe wong seneng anem adu pitik ya barang senengane manuk ngono ku ya niki bagep larang nek wong ngene iki manuk dienggo apa ndek manuk sitok ora tau peni kok manuk kon ngopeni manuk nek wong sing senengane manuk kok ingin iki ya ora seneng masalah gak seneng apa wong ndek ya ora iso main musik wong ngene iki sing seneng iki ya khusus sing mereka itu bisa bermain musik dan kebanyakan orang yang main musik itu tidak punya senda atau tidak punya galau dalam hidup. Wong iki wis happy ngono ae. Oh, cah ngamen-ngamen ngono ki happy ngono ae. Nyanyi ngono wis menghilangkan berbagai macam jenis keluhan di otak kok sehingga menyebabkan kesehatan badanku apa jenenge iku hebat. Lah kowe lek hobi di lain musik alah yo kena stroke ngono kae banyak masalah karena kamu tidak pernah hatimu terhibur rata-rata delok pemusik ngono ki lho sing ngono ki matine tuwek-tuwek artis-artis ngono artis enggak anu lho ya maksudnya artis sing pemusik tenan dia tidak pernah mengkonsumsi alkohol blok heroin ngono ki pokok dia hidupnya naturalan yang musik lah contohnya Marama gitu pemusik dangdut sing tahun piro nganti saiki lho saya urip tuwek lho Marama gue sam aku sik cilik aja gue Marama gue wis nyanyi kok nganti saiki lho Marama gue saya urip wong musik iku seneng pikirane ki seneng
apalagi dia bisa menciptakan suatu karya seneng beda. Kowe hobi sak liyane musik tak kandhani lho ya, hobi sak liyane musik kebanyakan mati nom. Pemusik rata-rata ki matine tuwek apabila mereka itu tidak salah jalan mengkonsumsi obat-obatan gitu. Biasanya pemusik ngono kuwi wis kaya kan. Tukune neko-neko le, foto ini foto ane. Walah ane gorila, ane ganja ngono kuwi lho. Dadine sang ngombe minuman keras ngono kuwi sing asli pemusik tulen tidak pernah hidupnya itu berbau alkohol atau obat-obat subtropika kuwi kan tetep uripe panjang. Sing apa-apa atine terhibur seneng kok. Ngono. Nek kowe hobi selain musik kalah ndang modar kowe wis dilongkas, gak percaya wis, gak percaya. Hobi mopo ae lho. Hobi mopo? Olahraga, olahraga namanya olahraga kok. Pemain bola ngono kuwi. Pokok olahraga lah gak kowe. Selain musik biasanya ya musik itu gandengane karo olahraga. Wong seneng musik biasanya seneng olahraga. Nah, kedua-duanya itu memang membuat badan itu sehat baik jasmani maupun rohani. Nek kowe hobimu selain itu, alah mati nom kowe, gak percaya. Terus no. Mati nom kowe, gak percaya. Apa senengane hobine ngombe, hobine medok, hobine main, hobine ngeslot, hobine manuk, hobine taruhan. Alah mati nom kowe sebab atim susah terus. Ingin iki seneng. Tenane lek lho kene kok. Ngene iki anggap larang to 250. Bagi saya yo 250 yo alah. Dibanding dengan kesenangan hati yo ora apa-apane. Mengelek rupane suarane no. Lah aku iki tuku gitar saka triplek kuwi ora pisan ora pindu kok. Nyonyor. Suarane kandhane kayu nangka kok. Sendewere bakul tempe kerja penak ora modal ditumpaki degar-degar meremelek rasa penak diingkat-ingkat. Sendewere lonte kranjingan. Montok koyo menok mentor koyo lampor. Sendewere lonte kranjingan. Jaman edan urip ning donya amung sepisan. Sing penting seneng, sing penting happy, iso nuruti karepe hati. Nom tuwek kabeh dilayani, ana sing gedhe, ana sing cilik. Mumpung barang isih laku, besok yen tuwek bakano asu. Sendewere bakul tempe kerja penak ora modal ditumpaki degar-degar meremelek rasa penak diingkat jalukane rada suwe. Sendewere lonte kranjingan. Sendewere bocah nakal edan bondo edan donya modale mung wedak pukur montok koyo mentok menor koyo lampor. Sendewere
yen tuwek pagakno asu. Sendewere sekali lagi, Bro. Sendewere bakul tempe kerja pena ora modal ditumpaki dekar meremelek rasa pena diingkat cingkat jalukane rada suwe. Sendewere lonte kranjingan. Sendewere bocah nakal edan bondoe dan donya modale mung wedak pupur mentok-mentok kaya menor kaya lampor. Sendewere lonte kranjingan. Jamane dan urip ning dunya amung sepisan. Sing penting seneng, sing penting happy, iso nuruti karepe ati. Nom tuwek kabeh dilayani, ana sing gedhe, ana sing cilik kadang. Mumpung barang isih laku besok yen tuwek pagakno asu. Terakhir menak nganggo iki aku. Iki rada empuk. Yo penak kabeh. Iki cuma soal penak ku jane. Sik. Gak penak iki. Penak iki. Warnane piye ngono pas aku? Kurang-kurang pas aku. Ngerti rondo. Sendewere bakul tempe kerja pena ora modal ditumpaki dekar meremelek rasa pena diingkat cingkat jalukane rada suwe. Sendewere lonte kranjingan. Sendewere bocah nakal edan bondoe dan donya modale mung wedak pupur montok kaya mentok menor kaya lampor. Sendewere lonte kranjingan. Jamane dan urip ning donya amung sepisan. Sing penting seneng, sing penting happy, iso nuruti karepe ati.
Guys, sekian dulu guys. Wes sore. Dolanan ning guri ya. Apa nang nanduri iki tak tanduri apa bingung.